negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ora marep rono kok. Lho piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem goleki Drasdewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu.